Kita sudah sampai dan tadi guys motornya macet lagi. Sing isuk kentaan bensin terus macet. Iki Sing awan. Sing awan ya, Bo? Lek numpak ngebut. Kita on the way Bades. Bayar nggak sih? Biar aku bayar kok, Oh enggak. Enak ya kerja ngono iki, Mas. Alah, jajal loh. Sing kerja apa sing nenjeng ini? Sing panen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan saya Nawan Family dan hari ini aku arep ndek Kediri guys, panen nanas. Iki aku ngampiri si Mega, mau aku juga ngampiri si Clara gini Omai Princess, tapi si Clara ini nggak melu, katanya Kediri jauh dan panas. Terus yo wis tak seneni jane lah Pak. Mosok ngonten ning omah ayo piye seru sapa sing ndelok, brio padha wae sing ndelok aku mending ngono tapi enggak mau. Aku enggak mau naik motor sendiri jauh. Ya wis resah. Dijak wis ben sak karepe kerja karepmu ora karepmu wis males dihapus ya selong dino guys, aku dihapus terus neng dekne. Sing ora nganu, ora apa iki jenenge sing capek, sing sakit perut, sing pusing, sing lapar, ada aja. Terus aku ngampiri Mega dan Mega nggak tahu mau kemana, nggak tahu mau kemana. Hari ini nggak tahu deh arep nendi, dari ini arep di Surabaya dulu terus pulang ke Blitar ya, semoga dia masih bisa menemani kita ngonten ya. Soalnya Clara nggak kena dijaga nih guys, dia abad istirahat di rumah. Kalau dia wis nganu wis siap-siap ya. Wes Rong, aku mau bontrot guys, tak didaya bontrotanku, aku nggawa sambel karena isuk banget mikirku paling buka sambel pecel tok toko warung pecel, jadi aku nggo bontrotan iki loro karo sambel cakalang karo sambel nganu cumi. Iki Mega yo siap. Kita sudah sampai dan tadi guys motornya macet lagi. Sing isuk kentaan bensin terus macet. Iki Sing awan. Sing awan ya, Bo? Lek numpak ngebut ra karuan langsung. Aku bintang teko nggen terus adewe ben iso oleh. Iya masih ya. Aku wis nganu masih tapi posisinya kok berubah. Maksudnya sing duwe nganu lahan nanas iki lho. Posisine berubah. Iki lek rono terus adewe ning Kelut, Gunung Kelut. Nyapa kebablasan lewat kene karo Clara. Oh, Ya Allah, Mik, tenan. tenan asamu jen balik sak ngelune, Mbak. Mek adewe ke nganu apa wi jenenge? Adewe ke teko sine enggak macet blas ya. Lah iya sing gonceng aku lho ora macet. Lek menggonceng ora nek 3 kilo wis langsung Macet. ngerusak tatanan. Sik pirang menit adewe? Iki masih pulang kok ya. Nyapa? Heh. Ora nyeluk ya awakmu ke Mik. Ngeluk ya. Hei, nek kene lho. Mek aja kaya ngono wiwik yo. Isin aku. Tenan isin aku. Mau yo ngono lho guys, masa menek Pak Lurah, enek Pak Kami tua. Pokoke ning kulon kono ki ruame omong nggih seragam-seragam celok kene lho kok dhek mbungak to. Ya tak sirahe to tak ontengne pegel aku. Oh, nomormu apa? Nomorku Indosat, Telkomsel. Oh. Coba aku tak hotspot. Yo hotspot biasanya yo hotspot no. Lah nek aku Telkomsel lho yo anu kesananu. Piye iki? Kok dekku 4G ya? Aku di loket mana? Pembayaran masuk ke Gunung Kelut no? Margomulyo kuwi lho. Margomulyo no? Margomulyo. Teleponan reguler ya lho, Mbak. Iya carane. Telepon biasa ngono lho. Guys, sejauh ini, guys. Aduh, wis teko waduh ya. Wis kalah karo Mbak Mek, jarine Mek. Apa ya mampu jarine? Tak kewapuk cangkem. Barane ya, Mbak. Garawani aku juga yang ngono. Ajenge manen apa? Nanas. Nanas, Mbah.
teng Sugiwaras mriku ngerantos nganu rencangi. Nggih. Tuku napa? Lho mboten napa pinten? 100.000? Mengke kula paringi kalih. Betayatra napa mboten? Betayatra napa mboten? Mriki. Lho ora kok ajenge nempel. Iki. Hmm. Kuwi itu. Heeh, ketoke lho sik to dinteni sik heeh padha. Kuwi kesanane mbae. Mosok bayar nggo duit mosok mobile kuwi. Oh, alah. Bae lho. Ya, dhewe ngenyeki. Uduk, Mas Rifai uduk to. Lah mobil apa? Mobilnya anyar kok Apa? Enggak ngerti. Oh, uduk to enggak enak sinyal. Ora enak sinyal. Mobilnya anyar, lek mobilnya yang sebelumnya warnanya rangin iki. Bapak es meneng ae. Kok orang dadi dhewe ya kene merah putih mek. Heeh. Mae dhewe wis dadi. Di proyek. Tanda guys yang tenanan. Cuma incang. Iya paling kuwi lho, Mbak. Iya, tapi kok ora rene, enggak enak sinyal. Enggak enak sinyal. Yang tak hotspotnya. Ya aku ki yo ndek paketan, Nduk. Ya tapi nek nggonmu rek sinyal nggonku 4G ya. Misal. Hmm. Kok ya ora medhok lek pamane yo. Ki mau ngongkon ada numpak motor kono numpak mobil maksudnya piye? Piye, Mas? Wes. Aku di sini Mbak, sampean keluar, aku di sini di utarane. Pas luwake ngendi, Mek? Aku ora ero luwak endi. Nganu tempat penginapan. Teleponan ya jali. Di utarane luwak pas. Ngendi ku? Wah, lu sing kono mah paling. Mas, nang ngendi sampean? Sama tunggu kono ya. Oh, sampean tunggu. Oke. Heeh. Bingung ya, Mas. Oke. Ya. Udah bae itu mobil iku numpak motor ketoke Mas. Sik nunggu, guys. Gue ngombe enggak sih harusnya ada, Mbak? Iya. Tuku dhisik enggak sih? Hmm. Ning ngendi? Kae to. Aku kok kebablasan ya, Mas? Ya. Aku kok kebablasan. Iya, 15-an. Ngendi to? Kan mau yang lihat nanamnya dulu apa? Nganu, panen dhisik. Ini nganu, waktunya panen aja dek sana. Ning ngendi? Ada. Ya dek sana loh. Sing malah dek sumber petung. Kan dek luwak masih kan sana tuh, Mbak, timur jalan itu loh. Endi to? Jauh enggak to? Ya arah tahun pulang. Hah? Serius? Ya njajal bablas sik. Oh, sing sandinge gereja iku mau lho. Heeh, itu Oh iya. Oh. nanam dek kono, sing nanam. Nanem. Njajal ndelok naneme sik bablas ngulek ngetan sik ya. Ada enggak, Mas? Enggak. Enggak, ya. Ini motornya aman loh. Ya mbok aku makan numpak Sama lihat mbualap. rong tahu rong nanam itu. Urung. Iya, Mas ya. Kalian ya. Numpak mbualap soalnya aku mau. Terus digajuli dhek. Yuk kita on the way Badas. Bayar nggak sih? Biar aku bayar kok Oh enggak. Enggak bayar, Mek, enak, Mek. Ya tapi paling lah dhewe mek Dhewe? dolan ya paling bayar. Ya. Karena iki nanem mungkin ya. Lho, guys. Neng Kediri, arepe arah neng endi jenenge? Gunung Gunung Kelut. Kelut. Biyen aku tahu lewat kambe. Iki lah cuman 1 kilo, 1,5 kilo. Kita ke sana. Mana iki wes sampai nganu nih. Kok ada kok iso ame muni ngono to? Iya, itu tulisannya 1,5 kilo, 1.500 meter. Kita bilangnya 1,5 kilometer. Ya tapi kan ada, Mek. Ini pos. Ada kok. Waduh. Nyapa to kok mbok unteng-unteng ini mesti anak menumpang ning Loh, Mbak, munggah ya ngono kuwi. mantek ya ngono guys, diunteng-unteng ini rumah samu aku. Enten yo ngono. Kok ki rumah samu sampai rene
Gringingen bokong. Gringingen ra nek rasane ya. Mikrofon oh ya wis Iya. oke. Seru. Ya dulu butuh nganu deh. Upgrade motor terbaru sing iso mak Motor ini ki paling penak tapi aku ra iso, Mbak. iki Heeh. Paling waduh. iso aku tahun Nah, depan. aku senengane beat karbu iki ya. Oh. Kayak motor seperjuangan gak sih iki? Ya ora no, fake apa varione no sing Oh, iya, deh. perjuangan Perjuangan sing ilang. hari abang ayo. Dia kok kenal sapa-sapa ya ndek kene ya. Ya Dia iyalah. masih bujang, guys. Jenenge apa kuwi? Namanya Mas Rifai, masih Nandur. bujang, belum punya bojo. Kayak adewe nek mbawon ngono kae lho, Mbak. Oh, Kan mesti sapa di sapa. Heeh. Lah, ini sapa-sapa. Pak, Iki wet apa ya? Duren. Oh, duren. wit duren bawa ke ya. Wit duren kelut ya ngene iki jenenge wit duren kelut. Oh, serunya beb. Dolan ta. Indahnya iki mau Clara ora gelem kok salah dijak ya. Nganyi. Nyanyi. Nyanyi. Arepe Iki omah to ya? heeh, tapi omahnya juga dibangun sing apik soalnya kan koyo tanah perhutani ya. Soalnya nganu dia iki lise duwa. Pengen iki, tapi ra gelem kerja. Enak warung-warung bareng mek. Iya iya. Ini warung-warung tapi tutup guys, warung-warungnya guys. Sejuke Masya Allah. Biyen ka tau to neng kelut kene Tito bantal Cece. Jan Anter nih. Pol. Lamu sakne kok yo sing waras-waras sih kok yo tega ngono lho remas Lho aku. piye? Kabeh iki yo waras lho, Tito yo waras. Dibualapne paling 100. Tito iki bokonge sampe ning ngarep dhewe ngono kae mucuk. Bah, Nah terus si Cece yo bokonge mucuk ning ngarep. kok yo tega wae mburi ora diamping-ampingi ngono to, Beh. Sing Dan amping sapa rumah samu bayi ya diamping. yo Mas saya mau tuwek koyo ngono ya jek geblak rene sapa sing arep tanggung jawab. Ya jarene Pak Pailan pokoknya lah tiba didendok ya. Kan ya wis cukup dendone. Malah sing ngesoki ya Mbak Indra aku dendone. Gak dendone sak kalire. Ya sak marine lek ngobati. Sing ngrasakne lorone Cece. Oh, kene. Seru ya, Mek. Hidup di pedesaan. Ini pegunungan deh, itu pedesaan ya. Gunung. Ngendi Mas? Oh, modok ya. Oh iki Isa sama disi ae malan. Wis wis. Iya disi A. Aman ya pelan-pelan Mas ngeliat tipe dulu ngono Mas. Ya adikku ki urung duwe bojo Mas, seneng Mas. Kuwi lho. Aku tak kenal ya. Gendeng. Sampe kok muni gendeng ning aku to. Wonge tapi walus, aja dikasar, enggak gelem wonge dikasar. Wah, lek halus kayak Bu Intan, Bu Guru. Sing cocok. Lek kayak ade mboten nih. Halus, lah emang dek halus nggih Mbak, iya Mbak. Bu Guru kuwi, Bu Guru. Sing bosone mlipis. Gitu mantap. Tapi kalau lambemu tak tapuk tungkakku ngono gelem ra. Kae lho, Mbak. Iya, Ora nek sing panen ya ning kene ya. Mek hati-hati Mek. Bisa, Mas. Aman. Aman, Mas iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Aduh, engko meduk munggahe sing anu Mek. Munggahe Mek engko Mek. Munggahe Mek. Wah, dhek tuku motor kuwi mergo munggah meduk ngene iki ya. Dalane Bisa Mbak. Selalu memastikan bisa atau enggak ngene iki Mek. saya dalane kan yo. Wes. Ayo ngene lho, guys. Aduh. Iki wis panen ngene iki. Dong lah. Sik meletek moto beda lho Mbak nanase ngono kae. Oh iki lho. Loh, piye to Mas kok ora nek wong kerja? Gek ngene iki laporan sampean kerja. Laporan yang sampean kerja. Oh, borongan.
mari salahan tak kasih uang. Hmm. Saya 9 juta ini. Hah? Sak menit tok iki? Mari kalau Mbak. Kayak jadi perawat ini kan proses nanam kan. Sebelum nanam kan dibongkar dia. Saya enggak nek wong terliwat. Ora ndi. Oh tekan kono dhuwur kae Mas 9 juta bayare. Iku lho sampai kok kene iki lho. Mean. Mosok larang men to, Mas? Wis umume ndek kene. Apa Mbak? Umume ndek kene bayari semono. Enggak, sampai sana loh, saya belum sampai sana loh, Mbak. Oh, sampai ke kono. Oh, akeh. Sampai sana, heeh. Jadi DE iki kan. Jadi kan proses ini kan pertama jadi kayak gini lah kasih tahu. Jadi dia sebelum panen. Nah, setelah panen kan Kuncinya dijipuk enggak sih? Enggak usah. Kuncinya dijipuk enggak to, Mas? Ora usah ya sapa arep nyolong. Ya kok iso lah menurutku dilokne elek. kunciku lah nek kono. Wah, ya wis oke. Elek. Macet pisan pegel aku. Dit karbu susah. Dit karbu. Nah, ini kan habis panen. Oh, iki sing tas panen. Oh, dia habis panen. Enek ulone ora iki? Enggak enak, aman. Enggak aman. Nah, lihat milih sama sing baru ya. Ora iki adikku, Mas. Oh, Ponakan. nah, iki kan gini kan habis panen. Lah iku kan ada benih tuh, Mbak. Nah, benih iku ngambil dari kayak Oh, berarti bener ra tumbas sampean? enggak. Enak men. Lah iya. Sugihmu lak double-double ngene iki. Ya, gitu dhisik sama enggak yang perjuangannya penake. Enggak pengen nero perjuanganmu aku, Mas. Pengen rebadine tok ae. Hah? Tapi ini kecil. Mantur ndak oleh pengen, Bro. Enggak, ning kene wedi aku. Wah, anakane. Heeh, anaknya kan gini tapi sing diambil sing gede sakmene, Mbak. Oh, sing anake sing Kayak ukuran kuwi lho, kayak semono. Kayak iku lho. Heeh. Ku anak ta iku? Nah. Sik Mas aku tekon, iki sing kerja iki yo njepuki anakane terus ditandurne. Lah kan sudah diintip mek. Lah iya yo kerjane ngono kuwi. Heeh, jadi dia mulai pertama kan dia ngambil anak. Heeh. Heeh. Sampai iku di sing mboke iki dipendem ya to. Heeh. Kan dia habis nanas sing anu kan ini apa? Langsung dipendem soalnya dia sudah berbuahnya kan. Nah, dipendem terus Anake ditandurne. mboke iku jadi pupuk. Terus sing anake iki ditanamnya dari sini kae, Mbak. Nah, sing diambil ini segini. Oh, Ini yang layak. pinter sampean. Soalnya sing kerja wis nganu, apa iku jenenge enggak mek bayari tok ngecepne tok ya, Mek. Golek benih bareng berarti, Mas. Iya, benih punya aku sendiri iki lahanku iki. Lah iya, benih kan jipuk dhisik rekoso dhisik to sing kerja ya kan? Ya mulai dia ngambil benih, habis itu di mendemi mboke iki baru diintip nih. Ya Allah enak era ndang sugih sampean, Mas. Terus iki di peluku. Hah? Enggak. Aku dulu. Dipendem pakai Oh, cangkul. Ya Allah. Semuanya, makanya 9 juta. Sampai kok kono? Apa itu? Punya aku, ada batas itu. Ya Allah, sampai kok kono. Gitu, Mbak. Jadi DE sing diambil iku sing Heeh. iku. Enggak semudah itu ya. Mboke iku. Nah, terus lah iku diketok iku, Mbak. Iki sing siap ditanam. Jadinya gini. Nih ndelok-ndelok. Masuk kita dulu. Hati-hati lho, Mbak. Biasanya malah hati berguyu wong. Dari dulu rada proses. Dulu. Dulu ya. Nandur apa nih? Oh, alah diingi to. Karo sapa sampean? Karo wong, Mbak. Nah, gini, sama iki enggak apa-apa, Mbak, semangsa iki bersih kok. Wedi aku Aman iki. ki ceblok Aman iki. Rono, Mbak, awas. Udah sik awakmu. Nah, Bismillah. Heeh. hasil dari mboke ini Heeh. berbagai kan anak mboke kan. Heeh. Ada sing kayak ini, Mbak. Jadi semua tinggal anaknya tok ini. Tinggal anak-anaknya gini. Wah, anak-anake wis ditandur. Ini tinggal di diintip nih gini. Nanti. Kayak gini, jadi. Penak ya kerja ngono iki, Mas. Alah, jajal loh. Sing kerja apa sing ngenjeng ini? Sing panen. Sing nompo duwite. Jadi aku benih sudah punya sendiri, lahan sudah nggak sewa. Iki tuku lahane, bukan pegunungan toh, lahane pegunungan toh. Ini aku sewa, Mbak. Wes sewa, kok berarti kayak main dhewe ya, Mek? Sewa nang perhutani toh? Piro Mas ngene iki sak lahan? Ini loh, aku sewane 1 kali panen 2 tahunnya 2,5 juta. Murah men. Terus badine mbok nggo apa? Hah? Badine. 2 tahun itu berapa kali panen, Mas? 1 kali. Masa iki Heeh. 1 kali. Nanas iku 2 tahun. 1,5 tahun panen, kemudian dia melihara benih. Heeh. Itu 4 bulan sampai 5 bulan baru besar iki, Mbak, benih. Oh, alah.
Nah, jadi ini banyak. Nanti jadi ini ini di bawah mbok-mbok iki lho, Mbak. Heeh. Nah, kayak mbok-mbok sing iku engko dipendem. Dipendem neh. Heeh, terus engko ditanemi iki. Enak ya, Mek. Jadi ini iki lho kok finalnya. Nah, Bapakku mbien yo tau nanti Tapi masa orang tahun suwene. 1 tahun setengah. Oh, 1 tahun setengah, Mek. Makanya aku harus punya ini sepen yang namanya itu lumintu. Jadi iki aku ada yang nanam kan, Heeh. terus ada yang panen. Oh, kono Terus sing aku kono. duwe sing doro, Mbak. Doro iki piye, Mas? Sing dia tetesan 2 kali, pemukan 2 kali, 1 kali ada. Iya, aku- langsung panen. Heeh, jadi nanti di waktune iku dia menanam, sing panen iku nanam, sing doro iku panen. Gitu. Enak ya, Mek. Penak lek ngitung enggak sih? Per 6 bulan. Per 6 bulan. Kalau yang di sana nanti lebih rata, Mbak. Aku sewanya 3 hektar. Gila. Kalau ini kan cuma setengah hektar ya. Nanti ada 6 kali lipatnya di sana nanti sama sini. Kayak mesti urip. Lah, hidup no. Nanti ada di sana itu 6 kali lipatnya ini. Sing tak sewa di sana. Dek sing nanti sama dek panen Iya, nanti. panenan. Lah uangku habis di sana. Yo ora to. Panen reno-reno kok. Beli benih adol pickup. Sing anu, di modal. Ternyata wong ayu ki pancen nganu ya sak sire dhewe ya.